mesem katon manise mencem geget lambene lere katon ayune sing ono piandingane rasane ati iso Mosok toh? Duh. Masih baru kenalan Rika kiawe ati kedianan Berawat kangen ati Kapan biayin tetesan aneni Ketemu mangsa pisan Rasane ati kesok kangen semene suwene podo-podo ngindit lan nyuwun cobiane masya ake kudo anjrintungi kliwat sapiar Nono uliye janji wis dipundali
Orang Melo bersama Langgeng Borno. Risa Sriwijaya dengan Los Donor Mayu Pangeran Aika. Kalau kita di Surjo. Iki lho barang iki. Siapa yang Iki lho. Iki arek yo tak milik. Apa? Ngomong aja. Lah ngomong aja. Apa? Belakangmu lho. Ngomong aja cor aku dhuwur. Malah iya. Aku mau Hei, bersama budaya Blambangan. Budaya Blambangan. Kilo Songel Bejo. Kilo orine. Luar biasa sih, tempat debut. Cek. Nyapa tidak dicek. Matur. Kadung mulo wis niat riko arepe ninggal Songel Bejo. Rehana lare ko ayu temenan kulite yo kuning langsat ali
Dek. Aduh. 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 Aduh, Dek. Iya. Aduh, aduh. Ser. Asik. Iya iya, ser. Aduh rehana. Iso biasa guyan. Rigo dari sing olihane. Aduh rehana. Aduh, Dek. Oper kali ayo. Apa baik baik baik. Wes satu lagi. Bagus ayo. Wes apa pas beno? Iya. Bruno. Sewelan. Saman ngapa to Mas kok sewelan ae? Remok. Yo alah. Remput Remuk lho wong hadiahmu. iki. Kok enggak baik Kak? Oh, seperti yang melasi lah. Sun agoni. Kurang nyawer iki mau. Iya. Urung. Bruno, Gek piro lho kuwi? 5.000 Yo. bagi Beh kok jerumen to yo? Beh, jeru lho yo. Awas Wis matur nuwun Mas Bruno. adot Lah iki apa nemen iki kipas barang. Iya. sempurna. Yo alah. Teh, teh. Bisa sopas tekno Rigo sing Oh. Sa sa. Yo yo. Lo lo. Lo. Sa. Aduh, bokongnya mbak Iya. Sudah kali kena kalian. Mandu. Saya itu. Ya iki kantor Pak, tebak. Kalau kantor kayak gini. Yo yo. Yo yo. Oh eh. Los. Eh.
sudah beso. Embong Banyuwangi.